Kepripun iki kandha? Anak keloro lair bungkus lan ora gaman sing bisa mecah si bungkus. Aku uga ora ngerti. Saiki luwih becik si bungkus dideleh nang hutan ngandala sarak. Semoga Gusti pinaring pitulungan marang si bungkus. Nyuwun pangapunten Kakang, kula mboten saged mateni si bungkus. Kowe iki piye to? Masa kowe uga ora bisa mateni si bungkus? Ampun Kakang, si jabang bayi ora bakal bisa mati menawa tesih nang jero bungkus. Prekencong, si bungkus saben dina agawe kahyangan geger. Nggih, kepripun nek saiki dhewek mudhun marani si bungkus? Prekencong, aku setuju marang kowe. Aku iki sapa? Kowe iki anak kalorone Prabu Pandhu Dewanata lan Dewi Kunti ing kerajaan Astina. Kowe lair bungkus. Kowe dideleh nang kene supaya ora ana bahaya sing bisa nyerang kowe. Aku iki apa? Kowe iki manungsa, makhluk kang diciptake dening Gusti. Terus aku kon ngopo? Sesuk ngemben kowe bakal dadi satriya kang paling gagah lan luhur budine. Saiki kowe tak wenehke kelambi lan restu supaya kowe bisa cepet metu saka bungkus. Aku wis metu saka bungkus. Prekencong. Ya, saiki kowe wis metu saka bungkus. Aranmu Bima utawa Bimasena amargi kabeh kakuatan lan Gading Gajah Sena mlebu maring awakmu. Gading Gajah Sena malih dadi kuku Pancanaka. Gajah Sena, kuku. Ya, iku arane Pancanaka saka kata penca sing artine 5 lan naka sing artine kuku. Saiki kowe bali menyang Astina. Pandhu lan Kunti mesti wis ngenteni kowe. Prekencong, sesuk ngemben mesti apa sing diomongke Batara Bayu bener. Kowe bakal dadi satriya kang paling gagah lan luhur budine.